Piyo, piyo, enak men. Mangan sego ngene. Mong sego enak men ya rek ya. Sego bapakmu. Ya, enak. Enak sekali. Weh, mangan apa kowe? Mangan jamur. Mangan jamur. Enak yo, arek mangan. Iya. Masakin mangan. Mangan apa iki kocek kutel? Aku manganan kutel. Tel. Wah, apa iki? Lah tae si empret kok. Mangan ye. Lah, jarane jamu. Jamur tel. Ketek. Nyam mangan. Ngombe blok. Mangan lagi ngombe sih. Ngombe tel. Enak ya mangan. Dari sapi ngono enak. Enak apa nih? Dikei tae aku pangan. Dadah guys. Ini segini doang sedikit dan bye bye. Baca unuk.